Halo friend, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Berjumpa lagi dengan saya Ica Tulok. Di video kali ini harus panen nangka ajaib. Nangka ada. Oke, tonton video saya terus. Jangan lupa tinggalkan like, subscribe, and comment. Oke friend, ini dia. Woi cilik-cilik. Nangka ada. Enak rai. Woi enak wae durian iki wong rasane. Durian. Awas ngenai. Jeduk. Kang Lim, yo arek Kang Lim. Agarne murah jaya lho. Kelingan karo muka. Nah. Beh. Oke. Muter ana. Iki ora diresiki mari godhong diresiki. Oke nek sian ya. Kuwe tak walah. Nyelempet nang tengah jangan-jangan mateng di. Endi? Tengah-tengah iki. Heeh. Iki sik pentil lek. Sing arang-arang kudu iso. Sing mateng iki positif mateng lah iki. Hei. Pakai kuning. Apa nih? Sapa kuwi? Endi Kang Lim? Arit. Lek mateng apa nih? Sembut. Apa kowe malu njuk bubut tim yo? Kang Sarion jering kok ngono iki. Bubut sing dari Sita dibubut ya bengok. Jembute dibubut dari Sita. Hah? Tawon. Endi? Iki tata utuh ra tahun iki. Beh. Tawon apa? Lah si anu nek iki kodel dintur melebat le. Iki lho. Anu kae. Mantap, friend. Tawon apa? 6. Loro iki entuk para gede, loro iki. Endi lho? Iki lho. Oh, beh ya lek kuwi loro. Wah, kuwi selo wonut. Aku arep pepek sitok kuwi lho. Anu kayak kayak model warnet ngene anu apa wifi ngene lho model men tak ambung-ambung iki buk suarane buk ah tentuk tawon nang dhuwurmu lho oh iya lali aku weh kayak dikampleng aduh ya halo sayang telepon sampe ae ora ngawai lho. Aku engko gampang. Engko sore engko bali rene neh ya. Aku loro nemu ora. Jelas yang duwe. Nangka ajaib. Iki empuk gas. Mateng kowe. Nangka iki rambojone manak dhewe. Rambojone. Lah kuwi ya. Wokah ya kowe. Endi? Iya bocor-bocor ngono. Wokah ya isine, wae.
20.000. Apa nih? Hah? Ayo wes. Wes ngene videone ya, Pren. Patenin dhisik sesuk neh.